Kayap sagung pro putri Mastu Purnomo Sidem Awi Geno Mastu Silat Meriwang Jagat Karono Sirang Tondo Kausi Sanding Bisono Sono Sinamung Nang Lopes Tumasis Tantun Lampain Dudo Jinang Tur Tutur Katilo Tulo Tulat Prilapting Paradio Winur si tongo pomo peran wis koro karo no gitu biung jamban purwo pinarep di tameng laloto manggil tekap pasan inggo bitotan menrenggeng pralambang matumpo tumpo marmo panggeng panggung panggunggung sang murweng koto sebebiar tumat dineng wayang purwo Anggipun ditawawin tengkai kuadi dosa purwo madyo musana niro murwani tembung iko kawi kang sawiji dosa sepuluh purwo wiwitan madyo tengah wasono pungkasan niro hadi lenggah marang linuwe lamun kapat dosan satus tenantuk kali sewutan jangkep tetigo Kada titahing jauh tingking kasunggo pratolo kang wulaning ngakoso sarta kathah negari ingkang sami anggo noraras duya kadi negari ngamarto ya ing Indra Prohasto ya ing Cintaka Pura ya negara ing Butana Kawarsa Milo Banastan negari Indra Prasto Duk Puno Kinaryo Kedatoning Jim Sang Prabu Yudhistira ingkang ngaraton madyaning Wana Marta Ya sinebat yasaning Sang Hyang Bathara Indra Ya winastan negari Indra Prahasta winastan Cintaka Pura Krono Kinaryo Kedatoning Sekar Pudak Pranyoto negari ngamarto ing kinaryo bebukaning Cinur Wengkawi Nalika semono pitados kaliyan ujaring pujangga Negari ngamarto kinaryo purwakaning carita menang den kocapake Panjang punjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto turaharjo Panjang werdining dawa punjung aranina dhuwur Sinaksen kawula dalem tiyang alit sumawana Nalindra manca negari. Nalindra ing amarta tuhu Nalindra ingkang dawa, kuncarane dhuwur kasinggihanira. Sarta jembar polatane padhang obore. Ketide Surya Pantara Ratri Balubing sesami demenang geganjar marang kawulane. Paring buga kadang saha kawuling ngenandhang kaluwen. Paring obor kadang so kawuling nandang peteng jagati pasir pawukir pasir samudro ukir hargo sinawang saking mandrowo lenggai negari ngamarto ngajengaken bukir dedongko menggerakkan samudro loyonganan ngiringaken pasabinan
kinapit benawi soho mangku Banjaran Agung. Lir samudra kang tanpa tepi jembar rupaing negari Pranyata Kacandra. Loh jinawi loh werdining siti tu mumpang warih jinawi tulus ingkang sarwa tinandur subur ingkang sarwa tinancepake. Apa ingkang ngenarya pratandha wiji datan tumanem kabekta kukila miber. Gejer dawah mungguing sila satemah prukul ijo royo-royo kegodhongane. Angrembaka woh-wohane. Goreng jinarita jaring dalam tiang alit nandur pisang bisawah kencana. Sak lagine pupuse wae mujudake cindhe. Gemah sarta ripah. Gemah laku ning dagang layar nakudo bakulan sak panunggalaniro. Surya pantraning ratri dalih dir datan apa pedhot tilabet tepi sang-sang ning marga. Ripah maratelake kathah kawula dalem tiyang alit ingkang samya suwita. Yen dinulu papan jembar katingal rupak jejel puyel apipit adu tritis. Nadyan to kathah pasuwitaning kawula dalem tiyang alit. Negari ngamarta wenang den gocapake karta tata turaharjo. Kabekta duk nalika semana negari adoh saka lakuning parang muka. Adoh saka lakuning kadurjanan ora ana kawula kang darbi pakarti cecengilan panastenan milik darbe ing liyan. Senadyan kathah kawula dalem tiyang alit ingkang sami gadhah ingah ingan pitik iwen kambangan maiso lan sak piturute. Rinopan traning wengi datan den kandhangake sarta kacancang pranyata mbolah aji lamun kai calon. Negari Ngastina adoh saka lakuning parang muka. Krana sakathahing ngabdi dalem kawula alit minggah ngabdi dalem bupati. Surya Pandra tringeti ngalaken manunggaling karsa hangangkat karyaning praja. Semanten wau kabekta lumaing bumi kuraping akasa. Kathah negari namung sajuga, negari Ngamarta, yasaning satunggiling nalindra ingkang dibya Surasekti. Pramila dumugi jaman sakmangke tasih katingal ageng daya perbawaning kraton. Wenang den kucapake gawat kliwat wingit satu moro satu mati jalma moro keplayu. Kinarya pratandha goreng sinarita kukila miber ngungkuli kraton dawah kantaka luntak ludira dadi lan sirnane. Barata nempuh kraton mangemper-emper mendhung ngungkuli pihak padha sakala. Kampuhaning kraton kang semanten mracinani keparenging jawuting karya jagat. Sampun dumugi titiwan Jisurut dirajaning kang rat lebur dening pangastuti saha piwalating nalindra. Lah sepoto wau dasa nanamira nalindra ingkang handhepani negari. Dasa 10 nama jejuluk. Jejuluk Sang Lata Prabu Darma Kusuma, ya Sang Puntadewa, ya Sang Guna Talikrama, ya Sang Yudhistira, ya Sada Dwijakangka, ya Sang Ajatasatru. Wenang den gocapake nalindra berbondo dunya bon bandu sentana. Berwerdine suki bondo ban sentono kadang candraning nalindra suki bondo katondo kagungan gapura ingkang dumunung sak ngajenging stinggil Naturata. Bocahing gapura pinaringan inten ingkang agira sak krambil katut abone kasroting pratangga pati menor-menor kaya dene surya kembar. Panjalari kanan kiring kraton Padang Trawangan nganti ora ana bedane antaraning rina kelawan wengi. Prabdi dalem Bupati Nayaka mono prabdi dalem tiyang alit ingkang makon wonten sakiwa tengening kraton. Yen to niteni Wanci Rina lan Wanci Ratri hamung sangka kelangenan dalem peksi mali wis putih.
Wanci siang ngagelar mungguing pangunan wanci dalu mapan mungguing papan di diwi-diwi Prabu Puntadewa kawentar nalindro ingkang sugih kadang krana sak kathah nalindro mamaunca negari raja-raja maharaja medhak ajala winasis brahmana lan sak panunggalanira ingkang samya suwita datan ginebat Puntadewa tebih samya manungkul celak samya tumiyung sayekti hamung kayungyun poyaning kautaman semanten wau bisa paripurna yen kacandra sak kabeh ucap nalika sunur sanata wis keparemya setinggil binaturata lenggah dampar kang pinarik piting kencana pinatik sesutyana werna tole mek babut permadani sinebaran sari sariko ngasgina duwi tulis sajebat kasturi dene yap sanggaring prabyada manggung tanggung joko paloroning sampeyan ngampil upacara ning keprabun banyak dalang sawunggaling kacuas dipanggo kang samarupa kinebutan laring manyura kanan kiring kungas gandaning sanata pindha prayangan blabar dumugi pangurakan tembene kang muni ngosel sipat kamanungsane panjenengan sanggiwang bathara dharmange jawantah binayang bayang sangganing hapsara hapsari saking kasuwargan bebander ingeng samya mangarsa menjawi sakkathahing prabdi dalem Bupati Nayoko Penewu Lurah Riyo Magangan Jejel Rirandir Piswani Romani Kowarno Agamani Royen Kacondro Hingga Rekto Sajuku Podrekto Lamun Kacondro Kuyo Dandang Rebut Kunarpo Hingga Wilis Podo Wilis Nganti Kuyo Tandur Kang Tasih Gumadung Sinambet Piswani Kolo Kaulo Dalam Tiangalik Sangking Kadaing Kaulo Ingkang Samisowan yang dinunuk jejel, wuyel, madani ngalun-alun, blabar, dunggung pangoraan lambaing dalam kau lalit lamun kacondo ilang sipati ngubodoro nganti kaya silo blekiti silo berdining watu blekiti ratu ning semut kaya ratu ning semut ngit wadiyo balani rumam bating silo ageng ilir datan unuk kendati kacarita dumugi titi wanci sang noto mio siniwa kolenggah dampar kencono kasat nitro kanan sumawono kiring pelenggan dalam dampar kencono linambaran pabut permadani kaparingan sari-sari ning kekembangan rep sidem permanem tanong sebawane ngalang alisik gegodongan tanah ngubah Samirana datan wampah ingin kapel sumung suaraning pandi gending gemblak kira kemasan ingin tangsi ketemak parang rambut karti suang-suang pating carang kelang pating carang kelingin balgan tulir mandi rogo wayan pengsing kuek munyeng pacak suci nora salu marah sari seneng juling pasiwakan lagu ucapo titilaksana sanoto parang mesti ngil binaturata Perwati caos kurmat nabu bendi kaping tiga binarung miriam pusoko yang ngamarto kia lindu tuin kia mendung mangambalam baling antariksa ngurmati wijiro sang buminoto tuin sang ganing beroka ulengnya samyang gantung pasti sirat moroto konco dodok konco jajari maju ngangseng dodok jajari sap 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 sorot dul Thank you.
simbah miring ulun kapur pori sang murbeng rat ning sahana ninggang bing kanang sihintasi sumirat obro prabanyo kang sumirat kenyaring tejo leliwaran lergi lat sisiring dadu wimbok
kekondom re me ping maruto maruto mando sabaran pangambar gongas oh. Mangkyo darat jating plojo kawuryan wasunya ruri tilar silas tuti sujono sarjono kayung yun koloti tidem tandaning tu mati karoban rupi to sehingga martosa isini pun du koko prabu koko prabu jimat semban kulo koko prabu pengayoman kulo koko prabu sesemban kulo ing dorowati sawetawis rawuh jengan dikunjeng koko prabu wontening datul yopro jengga marto rayi poro ingin dero prasto ngaturakan pasegan ponokrami kunjuk sanda podo padu kunjeng koko prabu koko prabu sesemban kulo koko prabu pengayoman kulo koko prabu Sri Bathara Kresna ya jagat mangestu kula wayah betul jagat inggih yai sakalangkung suka marwata sutra sing manehipun ing raka Indrawati dupi kula tampi timbalanipun paduka yai prabu
persasat lumampeng wanci pulo kepapak obor soso biar padang terawangan. Sasamunipun mulo tampi timbran pun matuk Yayi Prabu tebih saking negaring Durawati tansah pinayunganing kawidaten nering sambi kala Durga mendak kala sirna. Lan sampun kula tampi asung pambagi paduka Yayi Prabu ing Amarta namung kepareng ing ngroko ngaturaken pudi astawanipun ing ngroko kewala kula aturi nampi Yayi. Koko Prabu inggih kasinggihan Koko Prabu kula tampian dadosaken birawaning manah kula. Soha mewahono kabagyaning gesang kula tuwin kasantosaning lair batos kula. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu Ndwarawati. Yayi. Kula kinten sampun boten ngirang prayogi pisuwanipun rakanto ing Ndwarawati dinten sak mangke menika. Yayi Prabu Ngamarta. Wah. Kresna kakangku aku ngaturake basaku katuro, Kresna kakangku. Ya jagat pangestu ngkara kadhangipun Kakang Werkudara ya. Ndak tampa si adi ngabekti arepun Kakang ora liwat pangestu ning pun Kakang wae tampan ana sena. Yo tak gegem dadi aki jimat. Ora liwat diprayogakno anggone lenggah ning datul ya Praja ing Amarta, Kresna kakangku. Werkudara wis ora kurang prayoga praptaningipun Kakang dina samengko. Koko Prabu. Nadyan kula ngaturaken sembah sumung kemeng pambekti kula kunjuk sandhapada paduka jeneng Koko Prabu jimat sembahan kula Koko Prabu. Arjuna ndak tampa. Si adi ngabekti kapun Kakang ora liwat pangestu ning pun Kakang wae tampan ana Janaka. Kapundi nggo jimat paripihan dayan ning kasantosan paring pangestu paduka jeneng Koko Prabu ing Ndwarawati Koko Prabu. Koko Prabu kula ngaturaken sembah kula kunjuk. Koko Prabu kula ngaturaken sembah kula kunjuk. Nah kula sadewa ndak tampa pangestu ning pun Kakang wae tampan ana pinten tangsen. Kula pun nggo jimat paripih niki, kula pun nggo jimat paripih. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Ya ya kembar. Wis ora kurang prayoga praptaning pun Kakang dina samengko. Koko Prabu. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana. Dene dinten sak mangke kepareng kula hamboyongi dhateng rawuh jengan dika jeng Koko Prabu. Wilenggang saking menika Koko Prabu saderengipun kula medharaken menapa ing dados wigatosipun pasamuan ageng menika. Mboten lega raosing manah kula menawi dereng kawiyos pangandikanipun Koko Prabu. Paring pangapunten dhateng ing rayi Ngamarta dene kula cumalena. Wonten ngrawuhaken paduka jeneng Koko Prabu ing menika dados kadhang kula sepuh Koko Prabu, Koko Prabu Ndwarawati. Yayi mestinipun sampun ngantos kawiyos pangandika paduking kados mekaten menika jernyatanipun wiwit kuncung ngantos gelung wiwit jabang ngantos slaprang anggenipun Kresna sarwung lan para Pandhawa menika sampun boten saged dipun wical mawi wilanganing driji nanging sampun mataun-taun persasat Pandhawa menika tindak sepecak ngendika sekelimah boten nate kantun tansah tetarosan kaning raka ing Ndwarawati. Mongke nyoroke Ndwarawati menika sampun sinampiran pakaryan menika dados pamomonging para Pandhawa. Ngibaratipun Pandhawa menika kreta lan jaranipun kula kusiripun. Mlampah lan boten kreta lan jaran menika kala wau gumantung dhateng kusir. Mila Yayi, sampun dados kewajibanipun ngroko Ndwarawati dinten mangke kula mituruti dhateng menapa pamutahipun kadang kula para Pandhawa. Ing saking menika gandheng sampun kepareng kula sowan wonten negari Ngamarta. Kaselak notoling manah kula kumacelu mengapa to sababipun dene paduka Yayi Prabu kepareng ngrawuhaken dhateng Raka ing Ndwarawati. Yayi menawi kepareng kawedharing kathah tumunti kababarna nanging menawi wadi itu mraping para kawula suwawi kula dherekaken manjing sak lebeting kedaton pepanggihan catur netra kalawan keng Raka ing Ndwarawati. Yayi leng-leng rambyang ningkang dri yo Lirwang Candra katawangan sumo ing dias katuritan
kapyataning pro ojit ram remeng dri yo ma namo Wang Wiseso Hong Inggih Koko Prabu matur sanget genging panuwun ingkang tanpa din mekaten dene mekaten kawiyo sing pangandika paduka jeng Koko Prabu ing mekaten persasat kejugurukan wukir sari kelepaning samudra madu dene semanten pangrengkohipun paduka jeng Koko Prabu dhateng ing kadang-kadang paduka pun para Pandhawa Koko Prabu ewu kaya ing pambudi anggen kula badhe matur ngersa paduka jeng Koko Prabu krana menika ngembet dateng kanalindranipun ingkang rayipun Puntadewa sinengguh ingkang rayi mboten saged dados pengayon tuwin pepayunging para kawula menawi mengantos kula mangke ambabaraken menapa ta ingkang dumados wonten negari Ngamarta sak mangke menika Koko Prabu yai nalindra nedheng siniwaka menika sampun ngantos mawi raos tida-tida jernyatanipun wiyos sing pangandikanipun ratu menika dipuntosi dening para kawula amargi nalindra menika benten kalian para kawula yen ratu menika wong kang sinampiran pakaryan nyekel kendho kenceng ing pernatan kendhaling pojo amis bajining negara menika wonten pundhakipun nalindra nanging yen kawula menika wong kang sinampiran sarta diwenangake ngukur karo kodrate menika kawula mila yayi kodrat kawula menika tentrem lan botenipun menika wonten astanipun para Nalindra klebet paduka Yayi Prabu. Mila, menawi wonten botre poting nenggari menika wonten pundhakipun Nalindra. Awon sae lepat leres. Tumuli kula antosi wiya sing pangandika paduka Yayi Prabu ing Amarta. Kresna kakangku, Werkudara piye? Sing gedhe pangapura yen aku medhot pangandikaning Kresna kakangku. Yo, ora dadi apa, sadyar matur apa? Ono bab sing bakal tak takokake. Kowe arep takon apa, Werkudara? Jarine akeh wis padha ngundangake yen to Kresna kakaku iki ora mung mligi swijining ratu sak lamaking para Nalindra. Nanging sak jagat iki ingkang rasuk asma nganggo Sri Bathara ming wong loro, piyai loro siji. Sang Marteng jagat Prabu Sri Bathara Rama angka loro, Ratu Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Monggo jaring akeh sing nganggo jeneng Sri Bathara kuwi genah yen titising Bathara Wisnu, titising Dewa. Kowe kuwi menungsa ning asalira dewa. Monggo kowe nganggo jeneng sarta kowe kundang sawijining ratu ingkang paningal sewu ngerti sadurunge winarah. Yen mesthine kowe tekan Gora Ngamarta ora usah dadak ndodhok penggaling. Mbarep kakangku babakan negara Ngamarta mesthine wis weruh marang kahanan negara Ngamarta. Ora usah dadak nduk tutup-tutupi, ora usah dadak kowe ngilani karo kepinteraning mbarep kakangku. Saiki kowe ngendika yen pancen kowe Trekresna sing wasis, Kresna sing pinter, mesthine iso ngonceki kahanan negara Ngamarta. Werkudara, apa? Ya senadyan pun kakang kuwi wujuding Nalindra titis Wisnu nanging pun kakang kuwi blegering jalma wantah tegese menungso. Mongko menungsa urip ana ngalam padhang ngono ing kedunungan kulit daging mesti kedunungan ino lali salah apes lan mati. Ora ana ning jagat iki menungsa kang sampurna kuwi ora ana. Mula nadyan pun kakang kuwi Nalindra ingkang asalira Bathara parandene mangsa kala uga peteng jagating pun kakang, peteng paningalipun kakang. Mongko dina iki wis tak menengake ciptaku meksa durung iso katon apa teng dumadi ning negara Ngamarta Werkudara.
Wah, tadi yang ngono kowe durung ngerti apa sing kedadian ing negara Ngamarta. Babar pisan durung. Barep kakangku. Ora kudoro piye? Yen pancen kresna kakangku durung ngerti gage barep kakangku ngendika. Dang kresna kakangku Durawati wanuh marang kahanan negara Ngamarta. Koko Prabu, kados pundi yai? Waleh-waleh menapa? Sampun nawatara tigang candra tangklenggan ing dinten sak mangke menika negari Ngamarta kados ketaman welak ing Jawata nampi bebenduning jagat. Menapa Koko Prabu mboten mirsani wit mlebet wonten ing kitha goro negari Ngamarta? Kathah sangganing para kawula ingkang nandhang sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapralaya. Monggo sampun mboten kirang-kirang anggen kula ngrawuhaken para brahmana winasesewa sugata menyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja. Panandene ingkang kula tindakaken gagar wigar tenantuk karya Koko Prabu. Mboten wonten ingkang kula toleh-toleh malih kejawi namung paduka jeneng Koko Prabu minangka dados surya pepadhanging manah kula Koko Prabu jagat waisaning Bathara Wayudara jagat. Negari Ngamarta ketaman pageblug yai kasinggihan mekaten jeneng Koko Prabu. Welah dalah Werkudara. Apa? Wis ana telung sasi negara Ngamarta ketaman welak ing Jawata napa bebendu kok siadi ora sewaning negara Ndarawati ora caos satur marang pun kakang. Aku ada kene iki dudu ratu. Aku mung kadang nata. Aku ora duwe panguwasa utuh tumrap negara Ngamarta. Mongko aku tanpa untuk dawuh saka barep kakangku. Yen aku wani badal dawuh barep kakangku dosa apa sing bakal tak sandang? Siji kuwi ratu gustiku, loro kuwi suling wong tuaku. Tumrap Werkudara manembah kuwi ana werna loro, siji sing tak sembah sing gawe urip, angka loro sing tak sembah wong tuaku, barep ijole wong tuaku. Nek aku wani nyelaki sarta wani disiki keparenge barep kakangku, uripku ora bakal tentrem selawase urip. Wis ora usah dadak kowe mejang kaya pendhita. Ya pintero di kaya ngopo? Nadyan pinter Werkudara nanging kresna kuwi swarek mangan gempalaning jagat legiasi ning kahanan. Yo. Yayi, apa siadi uga ora mbudidaya supaya nambak rengkaning praja? Wis ora kurang-kurang gunku mbudidaya parandene gagar wigar Arjuna luwenten dawuh. Apa Yayi Janaka ora mbudidaya nambak rengkaning praja Ngamarta? Namung paduka ingin dados pengajeng-ajenging manah kula Koko Prabu. Sinten malih ing ngeduki damel pepadhang negari Ngamarta kejawi namung paduka jumbuhaken kalawan ingin sampun paduka dawuhaken bilih Pandhawa menika kreta lan jaranipun wonten ing kusiripun Nata Ndarawati. Kreta lan jaranipun boten saged lumampah menawi boten paduka ingin nglampahaken sinten malih Koko Prabu. Yai Prabu, kula wonten dawuh Koko Prabu. Nintek dateng lampan ingkang dumados wonten negari Ngamarta menika sanget aneh lan ngoyoworo. Margi menapa? Pandhawa menika pepethinganing titah, Pandhawa menika ulusaning jalma, Pandhawa menika pitataning menungso. Nanging sabab menapa dene para Pandhawa lah kok nampi bebendu ing kados mekaten menika? Cobi to. Sak menika monggo. Dipunetang-etang malih dipun gelar, dipun gulung, dipun onceki kanthi teliti sampun ngantos buntung tembe wingkingipun. Lampah negari Ngamarta ngantos ke taman pageblug menika kala wau kula kinten wonten sababipun. Kula kinten wonten sababipun. Inggih. Mlenging sak menika Yayi. Monggo, kula aturi paring dawuh. Sababipun menapa dene Ngamarta ke taman pageblug Werkudara? Apa? Golek ana. Lelakon sing edapi-dapi, lelakon sing elok-elok ya ning negara Ngamarta iki apa sing dumadi? Yen siadi gelem matur marang pun kakang mbok menapa pun kakang iso ngonceki nganti tekan Ngamarta ke taman pageblug iki seno. Wah, barep kakangku piye? Dimas, miturut penemune Dimas pun kakang kudu piye? Bloko wae ora usah ndak tutup-tutupi. Bener ngendikane Kresna kakangku bener luput bejo cilaka disandang Pandhawa kabeh komplit aja mung siji. Yen panjen lupute tumibo ning barep kakangku Werkudara Janaka kembar kudu ngrasake melu luput. Semono uga kabeh salah siji yen kena luput kabeh kudu ngrasake eling. Yen to Pandhawa kuwi ndok sak petarangan wetirong sak uwohe.
Dok sapetarangan pecah siji kabeh melu pecah netel siji kabeh kudu ngrasakake mukti barep kakangku Dimas Werkudara ya Koko Prabu dinten mangke sampun wonten tigang candra ugi ingkang sampun nglampah pustaka jamus nyang jimat kelima sada ical saking kancing gelungipun ingkang rayi ngamarta Koko Prabu Sikro-sikro yang permono konco Sikro ngerakit nawang sesongko Ong Nalin rombek marwo sing sangka Triku mulung mang rembak ing wadyo Katriku mulung mang rempak ing wadya Ong Kurdokuro reka kiri-kiri Ronanggono magawiyo gelariro wang-wang Ong Jagat wasan ngubut ora wayah loro jagat. Sareng kula midhangetaken sabdanipun Maduka Yayi Prabu bilih ngendikaken pustaka jamus nyang jimat kelima sada. Ical saking kancing gelung menika andadosaken kaget sotaning manah kula, Yayi. Pustaka jamus kelima sada menika mboten kekiyatanipun Pandhawa piyambak, nanging menika kekiyatanipun jalma sak nusa Jawi. Sedaya sami manembah dhateng pustaka jamus nyang jimat kelima sada. Lah kok saged ical menika lajeng purukipun wonten pundi? Kula sampun duta dhateng pinten-pinten prajurit telik Mangindrajala. Prajurit telik Sandi supados amboyong sarta munet. Manggihaken wonten pundi dunungipun pustaka jamus kelima sada parandene gagar wiker. Nadyan sampun marambah makaping-kaping kula menika manekung semedi kunjuk dhateng dat kamurweng dat parandene dereng antuk wonganing dewa Koko Prabu. Katingal peteng dedet mongko dangu sayang-sayang dangu pustaka jamus lima sada menawi ngantos ical saking negari ngamarta paduka prisa piyambak kawontenipun negari ingkang kados mekaten kawulanipun sami nungsang puyang numbuk bentuk sak kajengipun piyambak satemah damel risak ing proje ngamarta Koko Prabu welah dalem Werkudara opo apa siadi ora mbudi daya goleki wah ora kurang-kurang nggon goleki menyang ngendi dunenge pustaka jamus kelima sada nanging parandine ora ana pitutuh saka dewa Janaka kula wonten dawuh siadi sing jembar jajane siadi kuwi wis tekan ngendi papan brahmana kabeh wis mbok suwitani nadyan nalendra ngendi wae siadi mesti tepung apa siadi ora mbudi daya goleki Inadyan kula piyambak ugi mboten mangertos Koko Prabu sampun mboten kirang-kirang anggen kula mbidaya parandene gagar wigar tenan tuk karya Koko Prabu namung paduka ing kedah dinten mangke manggihaken pustaka jamus kelima sada sarana lan tiping panggraita paduka tuwin lan tiping kawaskitan paduka jeng Koko Prabu kula pasrah pejah gesang Koko Prabu menawi ngantos pustaka jamus kelima sada mboten dipun panggihaken dinten mangke kula aturi nyawang anggen kula badhe lengser ke Prabun timah manjing wono dados tiyang paporiman Ngulandara wonten telenging wono Koko Prabu Yayi titah gumelar wonten ing jagat menika dipun menangaken budidaya nadyan Yayi Prabu sampun paring dawuh marambah makaping-kaping anggenipun munjukaken semedi dhateng Gusti parandene dereng antuk wewengan nanging mbok menawi ingkang raka Ndarawati menika dados sarana lan lantaran anggenipun pinanggihipun pustaka jamus lima sada monggo to sak menika sareng-sareng Pandhawa jangkep ing mapan wonten ing pendhapi menika kula dherekaken semedi mboten ketang namung telung kedheping paningal mangesti konjuk marang purbaning dat kang murweng dat mugi-mugi antuk wewenanging dewa mekaten Koko Prabu inggih Werkudara estokna dawuhing Koko Prabu Ndarawati Arjuna semonoga Koko Prabu ngestakaken dawuh ya mbarep aku manut. Nah kula sadewa aja keri ayo Yayi. Nderekake jeng Koko Prabu Ndarawati nggone bakal
neges kelawan dewa golek pituduh menyang endi dununging pustaka James menyang jimat kelima sada yayi kembar. Ih, ngestaken dawuh ora Prabu? Nggih, ngestaken dawuh kok ora Prabu? Baka Prabu lajeng pinjang menapa anggenipun kawiwitan dinten menika ugi? Inggih wonten ing Datruya mriki monggo yayi kula dherekaken manekung boten ketang sekedap mangesti purbaning jagat supados antuk wananging dewa wonten pundi dunging pustaka James menyang jimat lima sada. Koko Prabu kula dherekaken Koko Prabu Kresna sinayang manggulung mintonaken mintonaken tiwikramaniro kang kumitir. Oh, kang mitraning asto oh. Tanggaping gati nata ing Drawati sigra mangesti semedi asto sedhakep wonten ing dodo sinambi ngrampakaken ngrepekaken mantram suci konjuk mersaning dat kang murweng dat tutup triratyo tanono ingkang kaesti amung perbaning jagat. Nalika semanten kaya katompo katondo ana mendung ingkang tumiyung sak nginggiling negari Ngamarta katingal petet dedet lelimengan nalika semanten dadak sakoling mangkono cereting kilat ingkang anyigar punang mega temah biar padha sakala padhang trawangan anyarengi jugaring nata Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Katite oh. Koko Prabu njugaraken dhateng rayang ginipun mangsa semedi yayi mbok menawi sampun pinesti bilih kang raka ing Drawati saged ngawuningani wonten pundi calipun pustaka James miyang jimat lima sada ketitik nembe sekedap kemawon kula sampun antuk wewananing dewa kula sampun pikantuk pituduhing jawata. Menapa inggih mekaten Koko Prabu? Wah, Kresna kakangku. Yen pancen wis entuk tuduhing jawata gage. Koe kandha menyang endi dununging pustaka James kelima sada. Yen pancen mapan ning gunung tak unggane gunung, yen pancen ana telenging segara tak jegurane segarane. Waton bidodal bali wujuding pustaka James jimat kelima sada. Koko Prabu kula aturi paring dawuh Koko Prabu. Kaslak raos sing manah kula nyumurupi wonten pundi dununging pustaka James kelima sada. Werkudara, apa? Arjuna, kula wonten dawuh. Jebul tinemune saya elok. Pustaka James kelima sada iki mau sak tenane ora ilang, yayi ora ilang. Wah, ora ilang piye? Ora ilang nanging
ana ingkang nyidra tegese pustaka jamus ki masada kuwi ora oncat pribadi saka Kancing Gelung Yai Prabu Ngamarta nanging pancen ana Duratma kenging tumindak culika nyidra marang pustaka jamus ki masada. Wah edan. Sopo sing wani nyolong pustaka jamus lima sodo kaki kue kondo yen ratu negarane ngendi yen pendito pertapane ngendi yen pancen kue wujuding dewa kayangane ngendi tak paranane nek ora gelem balekke. Wah tak tantangi gelut Werkudara. Owo nek aku kondo karo sira yayi lan Arjuna apa dene paduka Yai Prabu Darmakusuma apa kira-kira Dimas Werkudara ora kaget ora. Kena apa aku kudu kaget? Aku ngerti wong kang tumindak culika wong sing jeneng Colong Jupuk tumrap Werkudara hukume kudu mati. Loh, hukume mati? Iya. Dasarmu apa wong nyolong pustaka jamus lima sada kok hukume dadak nganggo mati? Sebab pustaka jamus lima sada kuwi penguripane wong sak nuswa Jawa. Yen wani dusta pustaka jamus lima sada tegese wis tegel mateni wong pirang-pirang. Tegel nyengsarake wong pirang-pirang mulo paukuman sing sak traju sak bobot lan timbang ora kriya kejaba mung wong sing nyolong mau kudu dipateni. Kudu dipateni? Yo. Kuwi yen miturut hukume Werkudara. Yen miturut hukume Werkudara kudu dipateni. Yo. Kuwi tenan? Tenan. Yen pun Kakang Kandha Siadi ora lincat? Ora. Wah, aku satrio ora tau aku nyelet omongan sing wis tak toke, aku moh dilat dituku dhewe. Nadyan kuwi Sentana Nayaka Ngamarta apa kira-kira kowe tegel? Tegel wae, ora tegel sebab apa? Aku wegah kanggo Nayaka sing seneng Colong Jupuk. Ngamarta aja nganti ana Nayaka sing seneng apusi seneng Colong Jupuk kudu tak pateni. Yen nganti sing nyolong kuwi kulit dagingmu dhewe tetep tak pateni. Siadi aja mung gampang ngucap lho. Aja kakean gunem tanpa guna. Nanging kabeh kang mbok ngendikake mau pikiran petungan mengko ndak tuna tembe mburine. Ora ana tunane. Wah, tedak turunku wani Colong Jupuk tak gecek sirahe nganti modar. Aku ora bakal tido-tido, aku ora bakal wedi, aku ora bakal ngeman. Aku sutik duwe turun sing seneng Colong Jupuk. Ucape Siadi iso tak gegem. Yo ceklen sing kenceng. Yen mancen kono seksekno marang kiblat papat segara gunung isi ning rene wengi. Men sumpahmu mau komplit lan jangkep dipidhangetake dening sing gawe jagat. Kresna kakangku. Aku sumpah sapa sing nyolong pustaka jamus lima sada kudu tak hukum pati. Tak seksekake kiblat papat segara gunung isine rene wengi yen menungso sing nyolong mau kecekel kudu tak hukum pati yen perlu tak seksekke mang para kawula sak negara Ngamarta. Werkudara. Oh. Mara rungokno sing nyolong pustaka jamus lima sada anakmu Abimanyu Werkudara. Poto mirah ingsun prihatin mas mogung mijil tudah tanpa karya. Oh, senggang rinemekan Gusti Gelung rinu sak sekarnya. Oh, koko Rabu sewu-sewu kalapatan kula diagung mangaksama mboten nginten babar pisan. Bilih tedhak tulun kula badhe ngorek-orek pasuryanipun tiyang sepuh ing mboten badhe ical salaminipun gesang Koko Prabu. Monggo kula aturi ngunus patrem kiwula katujau dadanipun Janaka kula ikhlas pejah. Tinimbang kula nyawang dhateng gumelaring anak ingkang ngidak-idak dhateng tiyang sepuh kados kula Koko Prabu. Wah, Kresna kakangku aku mau ki krungu tenan apa aku iki mau ming kleru nggonku ngrungokke. Kleru piye? Kowe kandha yen to sing nyolong pustaka jamus kelima sada Abimanyu.
Wah, kaya disamber mbledek rasane. Abimanyu we cilik kuwi ora tau metu saka kasatriyan upama metu nglakoni topo lan suwita karo pendhita. Tumindake tansah nengen ora tau ngewa. Wah, mengko gek dewa sing kandha karo kuwi mau kleru. Wah, Kresna kakangku. Balen ana pisan meneh aku tak krungu. Abimanyu, Werkudara, Abimanyu. Cetha sabdaning dewa ngemanduk marang pun Kakang yen to nyidra pustaka jamus miyang jimat lima sada mau si Abimanyu. Wah, mbarep kakangku iki piye? Werkudara, mongso boro nggonmu mikir yai. Persasat pun Kakang wis sumrepet panone ora bisa gagas, ora bisa ngulir budi ngasah kadewasan. Lah kok anak Pandhawa ana sing tumindake kaya ngono, Janaka, Janaka nggon munggula wentah anak ki kepiye to Janaka? Wah, Kresna kakangku iki kanane piye? Barep kakangku malah arep ambruk kaya ngono Janaka nglumpruk tanpa daya. Werkudara, lelakon sing wis kelakon ki adile mung dilakoni, ora usah padha ditangisi. Kowe nangisi apa? Abimanyu wis bacot nyolong pustaka jamus lima sada tok tangisono nganti dadi getih loh, ora bakal bali meneh. Lelakone si Abimanyu kang ngono mau wis bebangeri nyiprati rah letuh marang para Pandhawa, ngorek-orek marang pasuryaning Pandhawa ing ora bakal ilang selawase urip. Lah kok dadi turah sing Pandhawa ana kang tuwi ndak celika kaya mengkono kuwi? Yen cara Kresna nata Ndrawati Abimanyu mau pancen kudu dielikake gedene dipatrapi pahukuman ingkang sak murwat. Mongko kowe dhewe wis ngucap yen to maling mau kudu mbok mateni. Saiki gage, aku tak takon karo kowe. Kowe satriya apa dudu? Wah. Satriya dudu. Satriya. Nek satriya mongko kowe sumpah. Sumpahmu tok seksekake keblat papat segara gunung isine nira wengi. Yen nganti kowe mengko nglincati sumpahmu, wong sak jagat iki padha ngondo, padha ngucap marang Werkudara. Kabeh padha ngeploki wong kang ora seneng karo kowe padha ngece, padha nyacat, padha nyejo tak kandhani. Wirangmu ora bakal ilang selawase urip. Nanging yen kowe kelangan Abimanyu mung sedhela nggon ngrasake kelangan. Mongko putra Ngamarta kuwi isih akeh banget, Gatotkaca, Antarjata, lan sak piturute kabeh mau isih iso disawang. Yen cara aku ilang-ilangan ndok siji ora apa-apa, ning sing wigati resik marang para Pandhawa, aja nganti Pandhawa kuwi diusap dening wong kono-kono. Ing ngantase turun Pandhawa kok duwe laku culika wani nyolong pusaka negara Ngamarta. Sik. Nek panjen wis kowe kandha lan wis mesti yen Abimanyu sing nyolong. Aku ana tandha pitakon. Pitakonmu apa? Pawadan dasari apa Abimanyu kok nyolong? Yai, kula wonten dawuh. Kula badhe nyuwun mriksa. Atur kula menika kula tenggo pangandikanipun Yai Prabu Darmakusuma supados Werkudara menika ngertos lan saged nggagapi tuwin saged pitados lelampahan menika Abimanyu ingkang njalari dumados ing negari Ngamarta Ketapan Pagebluk. Inggih. Menapa Yai Prabu nate ngudang Abimanyu menika kalangkung saking kudanganipun tiang sepuh ingkang sak limrahipun ngudang dateng anak? Kula kinten mboten. Namung kula nate ngudang dateng Abimanyu dene kudangan kula mekaten. Nger Abimanyu, sesuk yen wis tumapak perang Bratayuda, Pandhawa wong tuamu ngukup kemenangan, ora ana sing lungguh dampar keprabon ning Ngastina kejaba amung sira wong bagus Abimanyu mekaten Koko Prabu. Kowe krungu ora Werkudara? Mongko Abimanyu kuwi bocah isih enom, rumagang, dewasa. Adane sing ditindakake kuwi ketladuk wani kurang geduga. Wong enom kuwi biasane tumindake keselak kesusu, muluk satemah malak sabab nyumurupi barang kang melok kuwi wong enom. Mula petungane sarwa ganjil, ora kaya wong tua-tua kaya aku karo kowe kuwi.
Mbok menawa lho Abimanyu kuwi petungane ya nek sesuk Pandhawa menang kuwi aku dadi ratu, nek ora nek Pandhawa sing kalah mongko perang wae durung kelakon. Lah kok wis ana janji saka Yayi Prabu Darmakusuma nek sesuk Pandhawa menang Abimanyu dadi ratu. Lho kuwi lho. Cah nem kok dipecet kanggo tembung kaya ngono kuwi adane mubal babal pepinginane ora iso di ndakake wekasan banjur tumindak sing kurang petung kaya Abimanyu mau. Petungane amung kepengin nyolong pustaka James V sedo dienggo mukti nanging ora krasa lamun sejatine nyengsarakake para Pandhawa. Klebu ngakal ora? Yo. Wis saiki ngene. Perkara kuwi rasane dadak ditangisi ayo gage saiki aku nagih karo sumpahmu. Wah, sumpah sing endi? Lho, sumpah sing endi piye? Kowe tau ngucap yen to maling mau bakal tok pateni ora ngomongake kuwi wekawula ora ngomongake kuwi nayaka nadyan kulit daging mesti bakal tok patrapi paukuman. Saiki tak jaluk bukti nyatane. Sing nyolong Abimanyu nek kowe meger-meger nang kene ora tumindak. Oh, Werkudara, tak lokke sak dosamu kowe dicacat wong sak jagat Werkudara. Menopo Koko Prabu namung pasrah kelampan menika dhateng paduka jeng Koko Prabu kula borongaken anggenipun badhe murba lan masesa Yayi ngudhari dhateng lelampan menika mesthinipun inggih kedah mekaten lelampan ingkang kedah kelampah mboten wonten pacoban ingkang saged luar inggih tumanduk dhateng titahipun menawi mboten sarana pangorbanan inggih lair inggih batos inggih mlengi saking menika nglaturi metang kanthi nalaring kang ganep Abimanyu sampun lepat Abimanyu sampun katondo lepat turasing Pandhawa menika kathah sanget putra-putra ingkang kedah dipun golaken benjangipun menawi tetelo Abimanyu menika sampun mboten saged dipun unggulaken putra sanesipun tasih ngentosi dateng pangudangipun tiyang sepuh kadang-kadang kula para Pandhawa inggih Koko Prabu sakmenika ngaten Yayi Ulatri nenggo wonten negari Ngamarta kula nyubadhe ngawat-awati lampahipun Werkudara kados pundi mangkel lamanipun paduka kedah saged nampi kanthi lega-legawaning penggalih Koko Prabu ngestaken dawuh kembar kula wonten dawuh Budhana kang padha sibingsun kundur ngedhatun Koko Prabu menapa mboten langkung prayogi kula kanthi manjing saklebeting kedhatun panggihan catur netra tuwin kembul bujana bab perkawis kembul bujana pinanggih wingking ilang pigatos ing ngoroko nyuwun pamit ing galo padhang lelampahanipun negari Ngamarta Koko Prabu kasinggihan Koko Prabu kula nyuwun pamit Koko Prabu semanten ugi kula madal pasilan Nyayi inggih Koko Prabu ngestaken dawuh kaya sepurna gatining pananggilan sanata asa kundur ngedhatun jlegrangking dampar kencana kinapit gambaran gading kadirange sangganing romban cethi manggung ketanggung Joko palolo sampeyan rupa caning prabun kawis tinggal saking mandra tindak srinarata katingal mangungkong tiyase sanata wau wow.